Ayo Dok Fitri. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Kowe ngajak ning pawang mangu. Yo ngalayo. Nganti ning srengenge Ono kene. ono kene aku nunggu kowe. Bu, nanti kebablasan tekan mriku, Bu. Ibune langsung bablasan tekan mana ya sing dijuju sing ayu. Bu. Ngandani apa kayak ngandani apa? Lah kok malah tekan mriku? Joget silakan Ibu mau joget monggo. Oh ngantennya suruh joget temenin Ibu boleh. Ayo jempolnya aja boleh diuket-uket kan? Dubet-dubet kan? Uket-uket. Ah sampean sedikit mau nek sampean mah. Lah kono padha cara jempol karo anu padha kok. Oh malam aja, nukerin dulu ya Bu. Nggih. Janjane kowe nang ati lakanmu saja nyirigani atiku sujana kowe kancan gandeng wanita liya. Hati-hati, Mbak, hati-hati. Kene ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambat resi yen tak telepon malah dipateni mangkel aku yen aku patok irung ngomong mesti nak jiwa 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 lali janjine tandane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora kadang dandan kowe ora Pak Haji Joko apal. Pak Haji Joko niku semua lagu bernuansa Sragen apal santen. Apal ya nek anu mantan MC apa ya? Ya gantine kaya Bang Yongki. Pak Joko anu nembang ya.
Nembang. Anu terakhiran. Lah miki awit mau mangap-mangap bae pinter. Oh lara untu. Aduh yalo. Nginung apa Kang Yongki ari lara untu Kang Yongki? Antimu. Lho kok antimu? Lah biar bubuk. Oh iya. Biar orang ngerasa lara ya. Oh iya. Udah sangu antimu Pak Joko. Sangu anu mboten. Ya ampun anti cewek tidak usah mendekati Pak Joko. Janjane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyurigani atiku sujana kowe ngancan gandeng wanita liya. Asoy, Pak Joko punya lagu lagi.